Bocah-bocah sugeng enjing ketemu maneh ing channel Bu Evi. Kepriye kabare? Apik-apik wae to? Muga-muga kowe tetep sehat lan semangat sinau ya. Ayo saiki sinau bebarengan. Wulangan 3, peduli marang lingkungan, pasinaon 3. Ing pasinaon kepungkur, kowe wis sinau amanat lan pokok-pokok cerita ing teks cerita rakyat. Nah, saiki kowe bakal makarya mandiri babagan teks cerita rakyat. Nanging sadurunge sinau, dicepakake dhisik buku lan piranti nulise ya, lan aja lali ndonga dhisik supaya ilmu sing kok tampa akeh mupangate. Ayo sinau bebarengan kanthi semangat. Kanggo meruhi sepiro kawruhe bocah-bocah babagan teks cerita rakyat ing pasinaon 3 iki, kowe bakal dijak nggarap ayan mandiri, yaiku nyeritakake maneh cerita rakyat kanthi urutan sing bener lan nanggapi ceritane kanca. Pokok-pokok cerita sing ditemokake bocah-bocah ing pasinaon 2 mujudake ringkesan cerita sing bisa digunakake pedoman nindakake ayan cerita. Nalika nindakake ayan cerita, kowe kudu nggatekake 1. Panganggone tembung-tembung sing gampang dingerteni. 2. Swara manut kahanan, swara lanang wadon, nom tuwa, sedih seneng lan sapanunggalane. 3. Obahe tangan lan awak kanggo nggambarake kahanan. 4. Panyawang marang penonton kanthi werata. 5. Praupan dicocokake karo cerita kaya sedih, mangkel lan sapanunggalane. 6. Gunakake perabotan kanggo narik kawigaten kaya gambar, boneka utawa liyane. Lan 7. Komunikatif. Kowe bisa nyoba nyeritakake cerita Grojogan Roro Kuning utawa asal-usul Guwa Ngerong. Sakliyane bisa cerita kanthi bener lan pener, kowe uga kudu bisa menehi tanggapan nalika ana kanca cerita babagan cerita rakyat. Anggone nanggapi bisa kanthi aweh panemu sing awujud pasa rujukan, bantahan, pitakon, penyaru, utawa pamrayoga. Babagan sing bisa ditanggapi yaiku suarane, solah bawane, lan gaya komunikasine. Sakabehe panemu becike kaaturake kanthi tata krama lan sopan santun. Coba gatekno tulodo menehi tanggapan kaya iki ya, Cah. Bocah-bocah, wis semono wae ya video pasinaon dina iki. Muga-muga akeh mupangate. Kita ketemu maneh ing pasinaon sabanjure. Matur nuwun. Wassalamualaikum.